Mas, lek ngitan aku titip iki ya. Ngitan endi? Sampean kan yang Bu Siti to. Oh iya, Bu. Lontrianku karo ne papi. Ngitan sing wawan terus dhewe no. Yo nek ono titipke Mbak Mintul wae, Mas. Wong e wis nek ngitan ngono lho, ora gelem mulih rene. Terus dhewe kono wae. Mas, dalane kuwi dipel sisan kono, ben kempling. Durung dikeramik kok dipel to, Mas. Ora dipel Mbak Mintul ora gelem mulih kok. Oh, berarti Mbak Mintul kuwi nyidam keramik ya, Mas. Keramik piye to? Mau ngomonganmu lho. Kuwi sanepo lho, Mas. Ane po piye? Kan sampean dikon ngepel to, Mas. Nek ora mbok pel, Mbak Mintul lak wegah mulih to. Ane Pak Mintul maksudnya apa to? Jadi kan secara tidak langsung Mbak Mintuli pingin nek omahmu kene iki mbok keramik, Mas. Wah, iki wong sok tahu sok nyimpulke dodot. Iki lagu logika lho, Mas. Ora asal nyimpulke. Logika piye? Wong yanane kon ngepeli mergo ambune iki amis. Wingi bar tak nggo ngumbahi wak wedhus kali wak sapi kok. Terus Mbak Mintul kuwi unger-ungeren. Sirahe mumet. Oh piye? Wong aja sok nyimpulke kuwi. Unger-ungeren iki apa to, Mas? Unger-ungeren ya, unger-ungeren. Jenis penyakit to. Ya ora. Unger-ungeren iki ambon-ambone sesuatu terus sirahe mumet. Jare Mas Momen wau, Mbak Mintul wegah mulih nguloni napa nembe padu to, Bu? Ora kok, Le. Anu, nek Mbak Mintul ki mulih ngulon, kuwi unger-ungeren. Unger-ungeren. Napa niku, Bu? Ambon-ambonen iwak wedhus karo iwak sapi, Le. Dadi Mbak Mintul ngrasake pusing. Lah niki ten pundi? Lah kan ning jero lenger-lenger kan lho. Lenger-lenger. Lah nek lenger-lenger niku napa, Bu? Tenguk-tenguk tak berdaya. Oh, berarti turu terus no, Bu. Yo karo lungguh. Ning yo liyer-liyer. Liar-liar. Sing pripun niku, Bu? Tenguk-tenguk tak berdaya. Plus mripate ngantuk. Dadine liat, liut. Liat-liut. Kayak pripun meleh niku? Alah ndra aku ki teko terus rumasane aku Google Translate apa piye? Oh, unger-ungeren kuwi mabuk daging ya, Mas. Bu daging piye to wong Mbak Mintul ora doyan daging blas ora mangan daging kok. Jare mumet mergo daging. Mambu daging. Nah iya, jadi kan mabuk daging. Wong sampe mumet lho. Mabuk ki nek mangan daging wong Mbak Mintul ning unger-ungeren terus mumet kok. Aku ya termasuk mabuk daging. Wong ati mumet lho. Pusing. Kuwi jenenge mudeng istilah mabuk ora to. Jenenge mabuk ki nek bar mangan sesuatu. Contone bar mangan duren kakean ngono kae lha kuwi mabuk duren. Kakean mangan jengkol lha kuwi mabuk jengkol. Mudeng ora jane. Nek mabuk kendaraan ngono kae apa ya kudu kendaraane dipangan. Terus nek mabuk kapal kae apa wong sing mabuk bar mangan kapale. Pentas, plentus. Lah kuwi delok ndra. Oh. Liat-liut iki ngoten niku to, Bu? Ya ngono kuwi sing diarani liat, liut. Liat-liut. Kok ora ilang ya amis e. Engko bojoku ra gelem mulih tenan aja.
iki wis bopel sisan, Mas. Buh, Dra. Dra. Kowe pojok mambu amis, Dra. Ya rodok, Mas. Ayo. Terus tak pel nganggo banyu sabun. Yo ora ilang ya ambune amis. Oh, sampean pengen amisnya hilang. Gampang, Mas. Nganggo apa wih? Kita ben garing sih, Mas. Terus? Nah, terus sampean tuku solar 1 liter. Nah, solar itu toh disiram kene lantai gini. Kula amisnya hilang. Lah aku yo nek ambu solar iki ora masuk menyengat to Dra kowe iki. Loh, sing penting kan amisnya hilang. Lah, iki tekoni tenanan kok. Iya ya. Tak kei resep alami tenan, Mas. Iki tenanan lho Dra. Ini sik mambu amis, Mbak. Ini lagi mulai rene tenan iki. Iya ya, Mas. Anu, sampean ngerti aku ra? Aku sing biasanya bisa kuwi. Oh, Iki serius lho Dra. loh aku ya serius, Mas. Sampean toh golek awu rong plastik ada es. Pasti sekilonan ngono kae. Heeh. Nah, terus awune kuwi campuren karo pasir sak ember cilik. Terus. Wes disebarke ning lantaimu kene wae no. Tunggu kenapa sih? Ngeres. Oh, tak. Wis kaya ngono kuwi, Nduk. Tak kon mangan ora gelem. Kon metu ning jaba sambat jarine mumet. Sing lemes niku pun kat ndek dereng korban niku kok, Bu. Dadi mboten mergo mambu iwak. Wong kula sempet ngeterke priksa lho, Bu. Lah terus ngomongnya dokter piye to, Nduk? Nggih sanjange niku kekeselen, terus stres. Terus tensinya barang niku mboten stabil, Bu. Lah kok iso stres sih Mintuli mikir apa to jane? Yes. Rodok lumayan oramis. Bojoku kena pulang nih. Mas, Mindul mbok diterke priksa, Mas. Lah apa toh? Lemes banget kae lho. Soale wingi pas tak terke priksa, dokter iki pesen nek ora ono perubahan disaranke kon opnam, Mas. Ya Allah. Lah wingi sambate karo aku guru mumet perkara iwak wedhus sih. Wis gek nanterno priksa sik ono lho, Mas. Ya wis tak manahi motor sih. Kowe meneh. Ah, bensin ya. Tak. Dek, kowe nang nggo pendaran tadi. Ora, Mas, aku mau diterke Mas. Bapak nyelelek bukan wae, Mas. Walah, tadi Mbak Mindul diboncengke Mas Momon wae ajeng priksa to, Mbak? Nggih kok, Mbak. Jenengan riyen pas ngandut, apa nggih ngoten niku to, Mbak? Nggih, Mbak. Nek kula iki teng awal kehamilan. Kula iki riyen wirawiri rumah sakit sampai usia kandungan kula 5 bulan lho, Mbak. Alah, kula kok malah dadi wedi ya, Mbak. Sok nek kula nikah, terus hamil, terus ngalami kejadian sing luwih buruk saking Mindul, nggih pripun nggih, Mbak? Soale fisik kula niku kan mboten sekuat Mindul, Mbak. Mbak, larane wong ngandut, rekasane wong ngandut, niku kebanggaan bagi seorang ibu loh, Mbak. Wonten istilah di saat melahirkan, ibu niku padha karo nglakoni perang sabil. Ning sak tenane, perang sabil niku mboten mung di saat melahirkan tok, Mbak. Ning dimulai saat kita mulai mengandung. Oh, ngoten to, Mbak. Nggih, Mbak.
teng adate awak dhewe niki wong wadon niku mboten wajib nyambut gawe golek nafkah. Mergane wong wadon niku wis duwe tanggung jawab dhewe. Nggih ngandhut, nglairke. Sing rekasane niku padha karo perang sapil niku wau, Mbak. Lah nek wong wadon wedi ngadepi perang sabile, nggih padha wae wong lanang sing ora gelem nyambut gawe. Wong lanang sing ora memenuhi tanggung jawabe. Ngerak kodrate. Dadi ngandhut, nglairke niku pun kodrate wong wadon, Mbak. Dadi ampun wedi.